wan Pajenangan Tase Mirsani Pawartos Bas Jawi Yogyarto. Para pamirsa lesstan to utawi sumber toyo ketah dipun jaki jalaran toyo Pekaten, mucuttaken sumbering pagesangan. Salas tunggalipungimeniko sendang pangkah ingkang dumugi wekdal menika tasih dipunjaki tinning masyarakat. Kawontenaning Ayu Yogyakarta ingkang dumunung ing sangenapi ngerti merapi jalari wewengkon menika kata sumber toyo arupi beli, sendang telogo menopotin itu. sumber-sumber ingkang wonten wau kata dipun mupangataken tiring warga warganing masyarakat minongko kangge nyekapi kabetaning toyo sae kangge lahan olah tetanen menopo kangge nyekapi kabetan Bali Griya Setelah setunggalipun ingga meniko sendang pangkah ingkang tumunung ing kenalan bangun jiwo kasihan bantul. Sendang Pangkah mujudaken salah sungsangling sumber toyo utawito to ingkang sadangunipun menika dipun mupangataken dening warganing masyarakat sak ing sakkiwa tengenipun. Ing mangsa ketiga toyo Sendang Pangkah menika boten ate suda, saengga tetep saged kaginakaken dening warga masyarakat melikinipun ing RT 3 Kenalan lumantar paguyuban pengelola air ingkang dipun ilekaken ing krianipun warga. dang pangkah kaku pengngwontenipun satunggaling tataan seloh ingkang ukuranipun ageng-ageng. Kanthi ciri minuungan ingkang mekaten menikaneddakenng pilih Sendang meiko tilaran Keraton Mataram. Minongka kuion jagi supados Toyoto ing laladan meiko Mmboen Kirang ing sakkiwa tengening senddang ugi sampun dipuntanami wit ringin. Minongka kupio kanggehnjagi lesstan tuning Sendang warga masyarakat ugi kandi ajek saben tahununipun ngadani upacara adat arupi arupingurah Sendang. tembing ngacinggipun sedang menika Kaangkasa ke Keados Jujukan Wisata, awit saking menika pamerintah Sinang Kuyung warganing Masyarakat ugi sampun dan Dosi Sakiwa Tengening Sendang Kanthi mbangun Mergicor.